pribadi. Ora kena. Negara kuwi mawa pranatan, negara kuwi duwe aturan. Kari kowe gelem apa ora? Yen gelem layange titipno aku, ewadene ora gelem, kowe bali yo. Weh, ora arep ngaturne layang munggah tinggil mawon kok mboten oleh. Ora kena. Nggih. Inggih menawi mekaten sumangga. Sumangga kula aturi nampi layangipun Raden. Arimba kula wonten dawuh Raden. Kowe aja daya-daya bali mring negara Pringgandani ya. Lah lajeng keparengipun Raden, kowe jejaga ana repat kepanasan. Tapel wates negara Ngastina lan negara Pringgandani. Eling-eling Prabu Pandhu kuwi gurune Ratu Pringgandani. Ora suwe maneh sinuwun Prabu Pandhu bakal tumedhak mring negara Pringgandani. Oh nggih. Mapan dawuhipun Kanjeng Rama, kula kedah ngombyongi jengkaripun sinuwun Prabu Pandhu. Iya. Nyuwun pamit Raden duga ginawa. Ati-ati aja nganti keri Arimba. Ya jagat dewa Bathara ya jagat pangestungkara. Entuk srana dina iki aku. Muga-muga barengi sintrang samirana kanthi pancatan nawala iki kanthi lantaran layang iki bisa aku antuk kamukten, bisa Harya Suman antuk klungguhan. Sintrang samirana kekerewane kanthi kanguru Srempak kedu